Urung dikon lungguh kok lungguh dhewe kok ya. Kaya padhe kancane sing nabuh iki, wong ora dikon ngatek kok ngatek dhewe. Ora genah. Nggih. Cek do ngatek iki mesti. Heeh. Tuduk. Tuduk. Ayo. Tuk. Abot pun didawuh Kanjeng Adipati Sira Hadikrama ning Sukodana kudu ngumpati tumbaling negara kang mapane ana ing sak tepis wiring Gunung Merbabu. Senajan to dikaya ngapa bisa durung karwan nanging wis tak sanggupi kepareng panjenenganku mampir ana ing dalem Kasinopaten nedya ketemu garwaku Sri Tanjung. Yayi Sri Tanjung, yayi pun kakang yang prapto, yayi Sri Tanjung. Panjenenganipun kakang swanono ing dalem Kadipaten Sukodana kepareng pun kakang nedya nampa dawuh saka Kanjeng Adipati. Ngaten nggih Kang. Nung sadurunge pun kakang budal ngupadi apa kang dadi wajibing ngajurit pun kakang kudu ketep marang Siadi nedya hangrum-rum hamemanuhara. Mula manuta luntakna rasa tresnam kang tumanggap marang pun kakang ya. Apa teka bacot tresno wong ayu kok dipek dhewe aja tidho-tidho ilangna rasa dirgama sangga rungdi wige areringa tumanduka marang pun kakang yektine Siadi tresnamu mung kanggo pun kakang. Injih tresna kula menika namung kangge panjenengan garwa kula Kang Mas. Tan perbeda marang pun kakang yektine tresnaku ku kanggo Siadi Sri Tanjung wong ayu. Injih menika leres Kang Mas. Mengkono bener kandhaku. Kudanane tumrape Gusti Kang Akarya Jagat kang wis luwake rasa tresna ing antarane Siadi marang pun kakang. Apa Siadi lamun to pun kakang lara apa ya Siadi lila mestine Siadi melu lara. Lah injih Kang Mas. Nek pun kakang lara melu lara. Lah injih ta nggih. Nek jenengan menika lara kula nggih kelara lara. Oh ngono. Nek jenengan pecah kula mboten Kang Mas. Lho. Aja kaya ngono to. Sebaya pati sebaya mukti lirip lamun to pun kakang teking pralaya Siadi uga melu ngrasakake ngono. Dadi aja nganti tidho-tidho anggonmu tresna marang pun kakang. Ngeten Mas.
Piye? Kang Mas. Piye to? Jaluk apa? Panjenengan sayah boten Kang Mas. Liripun Kakang uga ngrasake sayah yayi. Kene dipijeti sithik-sithik. Lanjut Kang Mas badhe ngunjuk boten Kang Mas. Ora aku dipeteki wae alon-alon. Boten Kang. Kaya ngene iki lho penake wong duwe garwa. Mung siji siadi kang yektine dadi gegantilane atinipun kakak. Kepleset tiba ke bante. Watu item lamun to katete santer to mangambal makaping-kaping ing kono yektine selo kuwi mau bakal ana tatune ya lir kadya tresnamu kang kaya mengkono kuwowo ndadekake atine pun kakang luluh karena ademe rasa tresnane siadi tumanggap marang pun kakang menika leres Kang Mas panjenengan menika kok kados ngoten lho pun kakang ora tau cidra pun kakang ora tau suwala nek iya yo yo yen ora yo ora pekenale turut ma pun kakang nedya ninggalake ana ing dalem kasenopaten kene si Adi aja nganti suwaleng kayun mubung meminta nugrahane Gusti muga pun kakang lebo ing karya ya. Inje Kang Mas kula namung saged donga mbok bilih panjenengan menika mengke tindak wonten ngupadi tumbaling negara. Lah inje menika kula Kang Mas kula mboten saged ngendika ingkang wis to senajan to kepiye wae dongane garwa mono kang ing mengko kinarya pusakaning kakung tumuju apa kang dadi gegayuhane dawa Sri Tanjung. Enceh Kang Mas kepaksa. Aja kapiluyu anggone andum katresnan. Paripeksa Siadi tak tinggalo ning dalem kasinopaten kene. Kanjeng Adipati Dasa Wirukrama. Kepara wis asung dawuh marang pun kakang nedya ngupadi tumbaling negara memulo. Saperangan pun kakang darbe Siadi aneng saperangan kanggone nusa kelawan bangsa. Pun kakang kudu netepi sumpah prasetyo sapa margane pun kakang mulus tak tinggal ning dalem kesenepaten cukup mengkono ya yayi cukup pun kakang budal dina iki dengan kok
Kau ninggal ke kulo lo Kang Mas. Kulo menikah ten pergi piambaan boten wonten. Todok, todok. Kang Mas. Sri Tanjung. Oh, iya Kang Mas. Sri Tanjung. Mas kita maksa Kang. Marek. Iso tak tembungi nganggo cara alus apa ora kowe? Mundur. Lha pecenan menika kok mboten kali kula menika enten napa lho Kang Mas? Ora sudi aku. Tok tok tok. Sak suwene pun kakang ngupah ditumbaling negara pukang dumadi ning taman sari kene. Sopo sing teko ning papan kene? Mboten wonten Kang. Ora iso. Kula menika mboten esu. Ojo cubri, ojo cubri lah mentoke tu mindak sedek ayu newat danamu kang kau yang mengkurung racun untuk berapa sih toh pak? Jangan niko kau nganten Kang Mas. Pikir. Kalau meniko buatan sedek es tu lo Kang Mas, meniko namung yoko meniko kang puse meniko ke. Oh rasa kumbio po kang dumadi oneng papan kene. Sri Tanjung. Kowe mono dadi tepo palupe ning para insak daleming dalem kan senopaten sagunging para kawula. Nanging ya gene kowe nampa katresnane Kanjeng Adipati. Yen mengkono kowe tumindak sedeng, sothek kanggone aku napa to samu menah. Kang Mas, panjenengan menika kok. Mir. Kang Mas. Kok ya ampun ngoten lho Kang Mas. Kula kangen tenan lho Kang Mas. Luweh becik aku sesandengan karo reca kirek iki. Timbangane karo kowe. Lagi, pecinan ini kok kira kok pecinan tresnani dos pun dito Kang Mas. Reco goblok mu reco ini orang reco ini. Lah yo kok reco. Sri Tanjung. Aku wis ora percaya, orang ndak pitaya apa kang dadi tembungmu kang kaya mengkono. Mboten percaya pripun lho Kang Mas, kula menika mboten nglampahi napa-napa lho Kang Mas, kula namung sekedhik menika namung demek-demek niku tok kemawon lho Kang Mas. Goleknya sogok aku. Sri Tanjung tak patenane saiki. Ampun Kang Mas. Kula menika tresna marang panjenengan boten bakalan badhe sedeng kalih piantun sanes kejaba menika. Kang Mas. Pripun Kang Mas? Capitipun penggalih. Minggir. Kang Mas kok ngoten lho Kang Mas. Kula kaget lho Kang Mas. Lumrahe kaget panggonane ning kene kaget kok ning kene. Ya menika mau teng mriki jur jenengan nyentak jur protrok mriki lho Kang Mas. Kaget kok kene, kaget kula Kang Mas. Aduh, adekku ya tetep melu kaget. Kang Mas, pripun Kang Mas? Sri Tanjung. Lamun to kaya mengkono ora bakal sutek aku cesar cecaketan marang siliramu. Waspada ana ya apa iki? Minangka sifat kandelipun Kakang Kyai Senggol Modot. Mereka badhe tambah napa lho Kang Mas? Tak kanggo merjo ya kowe, nguntapake patimu. Dengan menika percaya nek kula menika sedeng Kang. Percaya nyatane mengkono. Inje Kang Mas. Mbok pilih panjenengan menika badhe mejahi kula. Mbok pilih mengkeh kula menika sampun panjenengan pejahi lutira kula menika armane amis. Menika kula estu menika sedeng mbok pilih kula menika lutira kula menika arum aromane menika kula boten sedeng Kang Mas. Ora peduli amis karo ora amis ning ketine kowe wis gawe wisana dadi racun tumrape sida paso mundiar kowe. Mundiar. Wong wadon mono minangka
kahurmatane wong lanang lamun to tuwindak sedeng iki sing dadi ganjarane. Kanjeng Kiai Singgol Modot wis kepareng gak tamakake lamun to kaulus saka orang kane kudu ngombe ludiro garwaku dhewe sing mati dina iki. Duh. Senajan to mati ning imane mantemen iki wong kok nganti dikerek semut. Semut kok yo ngerek ning kene. Rasa melu-melu ya paten. Muring. Delok ning kono ngangkrang ning kene iki. Kono ki biasane empuk ngene garwaku kok sumur kok tok tok. Kaya kandhane Sri Tanjung ing sekawit lamun to muncrating ludira anggondo amis utawa banger ing kono mujudake lamun garwaku tumindak sedeng ananging lamun to anggondo arum yektine Sri Tanjung jujur ora tumindak sedeng tuh nanging ki anggondo arum duh wong ayu Sri Tanjung pun kakang sing luput ya pun kakang sing mudar kok petak-petik matamu tuh gue meremok aja ngene mati kok nganggo ngono yayi kaya tak kerakup-kerakup diajeng pun kakang ingkang luput yayi kowe iki tokne urung-urung mati urung-urung urip lamun to mengkono yayi pun kakang rumangsa luput salah tumrape siadi mengkono yo yayi ngapuranen dosane pun kakang yayi ngapuranen yayi kacarita Sri Tanjung urip meneh tulung ndak tuh yayi luputku tumrape si adi bebar mati kok mambu oli besok kok ngerti kan dan menikokan mas kompornya rusak ora ana Sri Tanjung kok montore rusak ya. Yayi. Gedhe lupute pun kakang tumrap si adi mempulo. Tak jaluk wenganing rasamu. Wenganing atimu. Tadano. Jaluk pangapura kang agung tumrap si adi. Ayo yayi. Tak kanthi manjengone sendang kendayaan. Ana ing ngarsane bapa wiku kendayaan. Ayo. Manjing ana ing pertapan sendang kendayaan yayi. Tok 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 tok. Etok-etokan supayane ya ngerodok dawa sithik-sithik ngene apa mboten ngen ngerti oh ketoprak Sri Tanjung ki kaya ngono niki ngemu sebuah pesan moral nek kira-kira omah-omah nek urung ngerti kasunyatane mung ana gugon tuhon ana mung kabar-kabar kuwi aja gampang dipercaya goleki buktine dhisik aja gage-gage nesu. Engko nek gage-gage nesu dadine kaya ngeten iki wau. Nggih napa mboten? Lho, sesuk nanggap ketoprak. Oh. Oh, niki pemain-pemain ketoprak kabeh, Bu. Ketoprak kentir. Ketoprak mbling ngono, ketoprak kentir ya, Mas. Napa? Ngendi? Eje, ketoprak ngontoh ya ana, ketoprak ungaran ana, Ambarawa ana, komplek kabeh. Enjek.